panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu Mas Patik Raja Dewaku aja kagat kang dadi rasamu abdi kinasihku kang marak ana ngarasaku kene toga apa dening hilung go lan kowe hilung apa padha becik soani raga Bisowan kula winampun praharjan pangabakti kula ditunjuk sinuwun. Mantep mugi kula, Bos. Bisowan kula winampun praharjan pangabakti kula mugi tunjuk. Yo, ndak tampa anggonmu ngaturake sembah sumengkeming pangabakti marang panjenengan ingsun. Ora liwat puja pangestu bae tampan ana. Ibu sopun sopun jimat mengke sampun romanti ndadosaken jimat udara panjenengan menika ngawe dumateng kula kaliyan kadang kula bilung paduka sesembahan kula Sang Prabu Bumi Lupa wonten ing negari Himantaka wonten wigatos menapa sinuwun ini kok ing dina kalunggan iki panjenengan ingsun arep pitanya lawan sliramu ujaring kandha kabar kang wis mebar yen ana salah sawijining pusaka kang ampune kegila-gila yaiku bisa maluyakake wong mati nanging sak njabaning pasti apa sliramu mangerteni kok pusaka kang kadigdayane bisa ngusadani wong mati nanging sak njabane pasti kok musawi sinuwun yen to paduka menika pitaken babagan pusaka ingkang saged ngusadani tiyang ingkang sampun pejam menika kula mangertosi wah mangerteni inggih naminipun inggih menika pusaka Sekar Wijaya Mulya inggih Sekar Wijaya Kusuma dadi kembang Wijaya Kusuma kok inggih pasuyan bapak duka sinuwun lah sapa sing duweni wujuding yaiku kembang Wijaya Kusuma kok nuwun sewu Ndara sak lumahe bumi urip ing anggasa ingkang anggadhahi Inggih menika pusaka ingkang ampuh kados katon kala wau nalendra saking negari Dwarawati Ratu Tipising Bathara Wisnu Ngejawantah inggih menika Sang Prabu Sri Narendra Bathara Wisnu Jiwu Mendani Yoko Mendani aku bisa hamundi wujuding kembang Wijaya Kusuma Mendani yo ndadekake daya kasetenku nuwuh daya kadigdayanku mula iki dina aku banget kepingin ngundi wujuding kembang Wijaya Kusuma nuwun sewu sinuwun panjenengan menika kepingin anu diwujuding kembang Wijaya Kusuma menika damel menapa sinuwun sliramu ora usah mangerteni tak nggopo kembang Wijaya Kusuma kang baku yen aku ngundi wujuding kembang Wijaya Kusuma nuwuh kadigdayanku mula iki dina kok timbalana kadangku nalendra ing pager alun yaiku kadangku Yayi
kadang goreng pagalun kok kaki tindakno yaitu sang tumenggung Galengga Yaksa kok Ratu Galengga Yaksa lupa tentu nuwun inggih kasunyun dawuh kabuka sinuwun. Sang Prabu Galengga Suraya Sang Prabu Lokayanti aja kaget rasa timbali ana ngarasaning ingsun kene yai kawula inggih Koko Prabu Semban kula nimbali kaliyan kula pun Sang Prabu Lokayanti saderengipun kula matur kula ngaturaken sembah sumenging pangabakti mugi kunjuk sinuwun ya tampa ora liwat uja pangestu bae tampan ngono kawula nggih sampun kula tampi andhatosaken jimat kula wonten wigatos menapa sinuwun nggih iki dina ora ana wong kang tak percaya amun kejaba sliramu ya katangku Sang Prabu Lokayanti nalendra ing negara Pagralu iki dina sliramu bakal tak duta bakal tak dadekake duta tumuju ana ing negara Dwarawati kang bagus sliramu balik kudu bisa mboyongi wujute kembang Wijaya Kusuma kawula inggih sinuwun atos kula menika dipun kengket wonten ing negari Dwarawati kineh nyuwun inggih menika wujute kembang Wijaya Kusuma ya bener wong dadi kandamu ompo sagah sliramu yai kasinjan paduka sagah sinuwun yen to boten nganti ning sirih srengenge kula boten saged amboyongi kembang Wijaya Kusuma jangga kula ingkang dados gantosipun ya bagus yen kaya mangkun iki dina kaki budhalo ana ing negara Dwarawati iki dina siramu tak wenangake tetapake Prawadyabala mriki sedika kestaken dawuh iki dina sliramu memanuk ana lakune adikku nalendra ing negara Pagralu Sang Prabu Lokayanti kok kumpul aku duka luyu pamujina ya sing ati-ati kok
Surumanelo. Jagat Dewa Bathara ya jagat pasisane Bathara kang minangkung tumenggung mangku raja Suradenda lan Suramanela kawula nggih inggih wonten dawuh sinuwun kawula inggih wonten dawuh kawula inggih wonten dawuh sinuwun lan kowe para Sukerta lan kala wonten dawuh sinuwun iki dina abot wong kaya aku ngembun gawe maratu Gustimu Sang Prabu Bumi Loka ana ing negara Himantaka ing dina kalunggan iki aku kautus yaiku kudu bisa amboyomi cangkok kembang Wijaya Mulya sekar kembang Wijaya Mulya kagunganing Nalendra ing negara Dwawati Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Wisnu mula iki dina ayu sliramu tut napa kang dadi lakuku mamane ana lakuku tumuju ana ing negara Dwawati mbok menawa mangko ana sandinganing tengah